Oke guys, ini loh guys, bonusan dapat besar loh guys, guys. Guys, dan rezeki guys, guys. Oh lo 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 ditotot nih guys. Gereng, gereng. Enggak tak upload enggak, enak na YouTube. Oh, iya andalan no bonus oleh gede gitu. Wow, oh awas ucol, awas ucol. Oh ya. Kilo bonus guys, masih lagi guys. Lagi di otak adik guys. Jan, andalan no. Rezeki ini no. Bonus ya. Bonus. Iya. Ben hiburan awake. Super tenan no. Jan. Yo susu e guys, susu e guys. Bora. Iya. Hati-hati lo, Le. Hati-hati lo. Wah, ore! Ya guys. Selamat ya guys ya. Oh, istimewa selamat ya guys ya. Dan wes istimewa. Iki nggone Mas e kita. Awas, awas ucul, awas ucul. Poh. Piye perasaanmu, guys? Perasaanmu piye, guys? Timbang ya. Ora, iki bonus kok so, ora ditimbang. Tak wae perjanjian. Gede-gede kae. Mas oleh gede-gede. Awas jekur Mas, tati Mas. Tati Mas. Jan gede nih pola tati Mas. Jan. Selamat ya guys. Oke guys, yes, mantap. Dulu hasilnya. Ini buka. Yo, wah, kita oleh mau kok udah gede tak lo guys. Iya, ambus guys, guys. Wah, jan. Istimewa, oke okay, guys. Piye perasaanmu mancing lo gini guys? Eh? Marem. Iya, ambus. Jan, yes. Oke, okay, selamat ya. Oke. Okay. Kayak kanca-kanca engko sing wis ditimbang kok gratis sak pancingan. Nah, oke. Okay. Iki ngene iki lho. Sapa mau ya? Alpin di Alpin. Iki ngene Mas iki lho. Ngenemu ya? Nggih. Yo, kok wedi gede. Karo wae galang. Jan. Dalam? Akeh Kang, papat tok. Iya. Wong siji sing mancing. Papat gede-gede kok. Jan istimewa. Oke guys. Ngerti trike iku bandule jeweru bandule iki. Dadi bandule ora cetek jeweru ngono ya bandule iki. Nek sing citek-citek iki rata-rata cilik. Pas ya susuke ya guys. Oke guys, dapat cepat-cepat semua guys. Iya. Jenenge mancing ki enek sing cilik ya enek sing gede, guys. Dan asli legone pol, guys. Mancing gone sapa? Gone bajindo. Lele ini rong enek sing ngene. Lele ini ra enek sing ngene. Sapa nih sing oleh gedhi nih? Oh, sapa nih sing oleh gedhi nih? Wah, akeh Mas. Wong kok wingi kae gurung tak entek gedene kok. Ya iya Yan, los Yan kudune metu-metu ngene lho Yan. Gede-gede. Mana Mas Agung wi? Gede-gede wi. Gane kapi.
tadi lunyu lho, Le. Yes. Iya. Dalam jane nggih. Tambahne ora apa-apa ae. Apa ya, aku iso ya. Aku nunggu mahae pusing mama. Dalam. Nggih, bosku, mantap. Hmm. Mantap jiwa. Jan istimewa. Kayak Mas Agung wingi gratis Mas Agung mancing. Pas gratis oleh gowede kok diam bos. Mbon. Nggih, Dik, iki Dik. Ame Dik. Ana nang ya, Kak. Jenengan pancing ibu tah tae. Iki elektrik. Wah, iya. Sik, iki piro Mas Tapa to? Ah, kok lima. Bocah akeh lah, nang rumah wae. Papat gede-gede, guys. Gede kabeh iki. Kok Malaysia bakulan tiba iki piye, guys? Gambut. Yes. 25 tapi 20 mancing gratis. 20.000. Nah, bonus. Bonus satu pancingan nih. Oleh gede angkatan, oleh cilik angkatan. Ndang mancing one. Ya mancing, Mbak. Asli ngo ibumu lega ngo bekau gede-gede tak mene lho, Bu. Asli kuwi dhewe lho. Ayo, bonusane oleh nang sing gede. Kalau mancing nih kalau Mas. Drawo. Mas Nono. Seru guys. Ya gini lho, caca iki wis lek. Pedot. Kalau di gondol kayak pedot ya kayak toh. Kok kok cemplungi piye? Cemplungana, cemplungana. Cemplungana, cemplungana. Dicemplungi seneni cacah we diubek-ubek. Oh gede wi, gede wi. Aduh ucul, guys. Ndang bonusan bonusan di mau singe bonusan sampean ya. Ndang karek bonus itu iki. Ya. Karek bonus itu iki. Kuwi bonus e ya wis kuwi berarti bonusmu. Bonus e bonus. Kayak gede lho kayak gini, gede lho, gini lele lho gini. Yang pedot gini. Kena, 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 kena. Gabel. Oke guys, seru ya guys, seru, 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 seru. Seru guys.